Lagune wis entek, musike wis bar. Musike bar bene wong aku pangan joget tok iki. Lah ngopo? Tak kelowo bar ngombe obat tok, Mas. Ngopo obat apa? Obat batuk. Obat batuk, Pak. Lah kok obat iki hubungane apa? Karo ngombe obat. Bareng tak ombe meneh tulisane yo. Piye? Kocok dahulu sebelum diminum. Lah terus? Lah mau pas tak ombe urung tak kocok, saiki tak kocok saiki. Kok bocah iki nek kakek ngombe pil cengoh yo ngene iki. Ya hubungane kok ora enek. Karo weteng ki ra ono nek wis kadung jombe ya jombe kok iso. Nyapa ra mbombe sak botole pisan. Meneng kene iki jan aku asline ya seneng ya lutut nelongso. Wah, medeni kowe meneng tukang becake sobrine ra wani kok. Lho. Kok iso lho, Mas? Lho. Tukang becak sobeng ngriki ra wani. Lah nyapa? Pak, lho, Pak becak nggih mungkin mandap junjung. Ya sing gelem junjung ya sapa ya. Wah, tukang becak pikir-pikir ini. Ya kudune mandap junjung lu dipikul ngono, Pak. Ngono, ayo atur napa ngono. Lalu Mas Eko. Wah. Omong kok ndak gelem sak. Awake dhewe iki seniman, dadi tata krama ngganggu subasita sopan santun adat ketimuran dingi. Semangat. Kyai kene ora sudo rungon. Kowe wis gawe pengeras iki paling ora sing sareh. Ngene lho, Dok. Awakku ora usah bengok. Omong batin aku wis ngerti sing ngomong niki apa. Lho, semangat tok, Bro. Ya semangat ning pokamu iki powere aja terlalu banter entakane iki lho. Seniman e kok e. Oh iya, ora ning apa-apa. Kabeh slamet. Jadi sembarang wis dicawisi karo Pak Sugito. Iya panjenengane kagungan kersa mantu. Lho wong tanggap sing ngono kuwi. Lah iya kabeh ki mau wis dingerteni kabeh. Aku lagi ketemu niki dalang kupinge gragas sih lagi iki ya. Lah nyapa? Lah aku ora ngomong kono wis jawab iki ya. Malah kuping sing apik iki malah ngene iki. Sing apik apa ya kuwi jenenge kuping gragas sih ngono kuwi ya. Lah timbang kowe malah kupingmu ora genah. Ora genah. Ah. Omahmu ndi? Blitar. Anakmu piro? Siji. Bojomu? Siji. Omah ndi? Blitar. Besok anakmu sekolah, Rung? Ya sekolah, Mas. Ya lu mek arep rene nyapa? Apa kuwi? Ya ta, iki malah buka gak dijawomonge tengen kok iso. Kowe iki. Lah iya. Jenengmu sapa? Jekluthuk. Omahmu? Blitar. Bojomu? Siji. Anakmu piro? Siji. Wis sekolah. Wis. Sesuk nek aku lirik perono lho. Apa kuwi? Wong ngono jare kowe jare ora tanggap. Ora tanggap. Alah lek kowe ya ngono padha kowe. Lho, ya aku sak level to karo iki. Mamu ndi? Peraga. Bojomu piro? Siji. Kak loro to? Siji. Oh, biyen rabi pingdo ngono. Ha, iya. Biyen pegatan ngono ta. Lu tak culek mataku lho ya. Rasa omong kuwi teko sing penak ngono lho. Anakmu piro? 3. Papat ta. Sing barep nang SMKI Solo ngono. Ha, ngono lho. Papat ngono cakemmu lho. Papat. Lah piro anakmu? Papat. Mencel HP jele cakemmu. Lu tak tapi cakemmu. Papat. Ayo. Ya, sing siji nang SMKI. Ya ya. Sing loro umur 7 tahun lagi kelas loro. Sampeyan. Ya. Sing telu biasane melu umur 3 tahun. Sampeyan. Ya. Nomor 4 3 tahun. Ada karo kuwi. Nyapa? Kupingmu kopoken. Nyapa? Oh kene mek wis wis kok mbok sabri. Lah wah iki berarti kowe ora tanggap nggih to Mas. Ora tanggap apa-apa kuwi jenenge awakmu ketanggapan lho iki. Wong iki nuwun sewu kesehatan itu penting karena penting ya penting lah. Organ tubuh itu harus tertata. Terkoordinir, jadi saraf penglihatan dan saraf pendengaran ki harus konsen. Alah, dhuwur meneh. Lho. Saraf mripat iki kabeh dadi siji untumu lara mripatmu mesti nangis, kupingmu mesti budek. Mergo saraf di dalam satu apa ki jenenge kepala ki dadi siji. Mula nek mripatmu gak ketok kupingmu budek. Nek kaya Mas Eko tanggap, sikap. Lho, aku jenenge kok mripat karo anu batinmu iso maca le. Lho, kuwi lho. Katane wis tak unekne ngono kae. Iki lho, iki lho. Alah. Ngono. Ya ora mungkin sampe nek batin modal. Rek. Alah. Tak tesel lek karo batin. Jajal. Esok. Apa? Tak tes sama nek batin. Kok tes po meteng ngono. Asline kita nodi. Nah, ngono. Kita cengel, tak cekel tangan kiwa apa tengen. Lho, kita iku ning tangan tengen. Neng kiwa no wah ngapusi iyan. Ngono kok batinmu jaremu dhuwur. Oh wala koko. Dia. Ayo. Tak cekel tangan gua apa tengen? Ya. Kiwa. Tengen.
Lah paling kowe batinmu ya ora duwe kok. Aku aja meneh kok kowe masih kok pedot mus aku. Ilmu kebatinan. Loh, aku nyajal. Kowe kula anu ne Mas. Nggih, nyajal piye-piye. Cak nek mu nyepelekne kyai sepuh iki kasepuane. Nah, alah. Nah, tak cekel tangi. Tanganmu ki wondi? Tanganmu ki wondi? Mbok cekel tangan-tangan kuwi. Kebatinan kudu bro. Kok ngerti ya to iki? Lho. Aku tak cekel tangi. Tangmu tengen di berarti mbocel tangan kiwa loh roh ini roh ini bocel tanganmu teng loh lah ditikoi sing kosong sih patahmu wad bayi lecet ya awet men hei jajah kwe oh ini tak mesti ini paling modelmu nih ini tanganmu tengen di ah berarti neng kiwa ini loh dan ini selamat ya kaya asem bocane lecet ya ngono kok. Oh, lho kok dak welmu penglecetane kok. Iya kok eram ngono. Selamete boyok. Mula sembah nuwun Pak Cange. Nggih. Pandene Pak Sugito sak keluarga nyudahi piyai sak menten kataipun. Diarani nyambut gawe diringkes iki ya ngene iki. Tenan. Aku jane piye. Napa kok diringkes Mas? Lho, la wong mantu karo sunat. Ngepalek kuwi klambemu. Napa? Sing bener ki sunat sik lagi mantu. Ngono lho. Lho, urung sunat kok mantu ki apa penak, Pak? Cek Thomas. Cek ukara dhewe wong lho niki. Putrane iki seje sing dinikahke. Yo. Niku genduk reti. Lah sing ditetakke kuwi Tole Surya. Lah nggih, tapi ngaturake ngoten iki ampun mantune didhisikne ngono. Sing nikahe keri ngono, sunate dhisik ngono lho Mas. Oh, yo ngoten. Dadi sunat cek ilang-ilange ngono. Nggih, no, sunat cek lagi nikah. Wis piye lek ngaturne. Iki ora kok perkara nggon disik-disikan lho, Duk. Nek disik-disikan kabeh sing disikne ya ditetak sik. Lah nek umpama ora ditetak dadi mantan prakming dolanan tok winggo. Bangsamu ya kabeh iki ora kok disik-disikan mergo iki diringkes ngono. Nek perkara sunat nuwun sewu Mak. Loh, anake klutuk iki bayuh betike ra umum. Piye to? Anak kula to sik meneng kula didik budayane apik. Anake klutuk iki peh bar sunat dek wingi. Pamer teng anak kula. Napa? Karepe nulis no mau nggae pulpen. Oh iya. Wah, kita wis anu ngono ya. Ngetes nek bar sunat kae piye to, Duk? Ngawur ngene mbok diomongi. Ngono kita sak diomongne ning gone publik ning iso. Lho, ora publik lah paling ora. Sigi TV lho iki. Ya sak sigi TV ya ning paling ora mendidik anak itu penting. Karena masa depan bangsa itu terletak di pundaknya mereka masing-masing. Ora apa-apa tapi ya. Ya nyapa ora nek karo. Piye bedane apa anakmu karo anake Mas Lirik? Anak kula prestasi, Mas. Paling ora dhewe iki kula ken stand up komedi ya menang sak kabupaten, munggah ning provinsi Jawa Timur juara 2. Lho favorit, lho eman to wong iki. Anake kluthuk lah gek bar sunate pamer nulis e nggih uyuh. Waduh. Wah, wis. Sik TK, Bro. TK nol kecil iso nulis iki berarti istimewa. Nulis apa? Anakku dipameri ngoten ya laporan. Wah, nulis iki. Piye, bar sunate. Tak takoni kalih guru anu bojo kula to. Kowe bar nulis tanggapan iki. Kowe tanggapan isuk kula sekitar jam 7 no. Anak kula ajeng ibu sekolah takoni. Menjajal eling ora sing disenani ibu guru no. Nulis ono. Aku mau nulis karo pulpen aku mau pipis, aku pengen nulis karo pipis. Iya. Aku karo nguyuh. Nah, kalau anakmu kan jajal nulis ono jenenge ayahmu. Terus ditulis. Ayahmu sapa jenenge? Jokutuk. Nah, bangga anak. Sunat lake anu wis nulis karo nguyuh, Mas. Jenenge Jokutuk. Tak ning ngarep latar. Ngarep lawang langsung strat. Iya. Kok nulis? Jo. Lu. Jo. Terus lu. Lho kudune tukno kuwi. Geweker anakku karo bojoku kuwi. Lho lha nyapa? Aku pas turu tok wangi aku. Bojomu ngeterle to. Iki geger karo anak karo mbok nyapa to aku yo. Iku lho anakmu lho dituturi ra kenek takon nulis jenengmu malah ora cetha ngono. Tak delok. Diwaca gurune pok jelas. Iki apa cetha ditulis iki? Jok lutu. Bojoku lho nesu mah. Kak trimo karepe. Wis meneng ayahmu jenenge duduk jok lutu. Jok lutu. Berarti kurang kah ya? Kurang kah. Kalau bojoku digenepi Mas. Piye? Kale. Gerangane iki ya ora roh. Gerangane. Bojoku. Mesti tulisane cetok iki. Jok lutuk. Jok lutuk iki mesti. Alah ora. Lah nyapa? Jo ndeledek akhire. Lah nyapa lah? Delu wetek kok dikakean kok Mas. Akhire. Wah, aku. Wong iki ya ora mendidik kowe. Ora mendidik piye malah justru malah ini yang menjadi pemikiran saya iki pada malam hari ini. Apa sebabe? Nyapa? Mantu sunat nonsens.
wong lek rias manten. Iya, iya. Iki nun sewu sakala ning pinggir dalan iki plakat iki wis cetok gambare. Nek rias manten. Rias manten. Mesti paling ora gambare temanten sak karone. Sak karone. Digambar. Nah, iku wong liwat ngono ngedelok to iki rias manten. Rias manten. Rumah makan. Mesti gambar wis cetok plakate no. Sendok karo garpu. Ngerti wong nek liwat ngono gek sendok garpu rumah makan ngerti. Ame wong sunat to. Iki lho sing angel kuwi. Lho. Sing angel piye? Gambare iki piye? Oh pas nek ben nggih tenger ngono. Nggih tenger iki dukun calak. Nek umpama mas sakit lak gambare amben to. Amben iki rumah sakit. Iya iya. Nek umpama paling ora tukang sunat ya gunting karo silet. Oh dikira tukang cukur kuwi. Ya ya angel no to ya ora iso to kowe. Gambare iki ora iso ya isane ya kuwi. Wong alate sing dingge ngetok ya kuwi e. Iki aku duwe ide tapi mbok masuk mbok ora. Ngopo apa? Lah idemu kok ora apik kok. Mantri sunat apik ya dicakne. Mantri sunat niku. Dike plakat apa? Plakate ngarep niku digambari. Silet terus gunting. Lah ya padha karo tukang cukur no. Tapi ngisore tambah ono. Sopo? Ning ngisore plakat iki tambah ono. Tambah ya apa? Para tuamu kon udo. Kowe iki nyengsarane kanca to kowe. Mula kowe usaha rak nuwun sewu. Mula duwe ide ngene kowe usaha rak ora iso sukses. Lah nyapa ora sukses? Kula ndamel butik ya mlaku. Gawe apa distro ya mlaku. Niki buka salon e pindah-pindah mergo di demo wong. Ora di tempat menetap ngono ya. Mboten di demo kula. Kula lak nyambut gawe ning Tulung Agung niki lak tanggapan ning Tulung Agung niki sing nimbali warga masyarakat Tulung Agung teng omah niki lak kula ndamel usaha Mas. Usaha. Niku kula ngedenge tukang cukur Mas. Waduh gawe salon nggih. Bojo kula nggih. Bojo kula kula gawene salon ngeten tapi tukang cukur lah intinya tukang cukur. Tukang cukur. Akhire delalah niku leh nggon niku delalah pas teng isore wit waru Mas. Ya paring ya kena iki. Kiose iki. Ya ya ya. Akhirnya, malah anyep to. Ya anyep tapi jeneng kan angel. Sakala Joni Andrian wong ngiling-ngiling sing ngene ra temu. Ra temu. Ya, ya. Terus gawe apa jeneng iki salon ibaratnya salon Danilo, Danilo. Wong golek ya angel. Ya, ya. Akhire kula gawe jeneng mergo kahanane iki tukang cukure bojo kula niku ning nggone serewet waru. Kula gawe tulisan tukang cukur potong rambut ngisor waru. Ah, jadi ketok sok wong-wong pelanggan familiar. Ngisor waru. Familiar. Anu potong nih ngisor waru, nah, nah, kan dia penak tuh. Iya, lelah iya. Ki kampung kan gede wong temen-temen dok mas. Terus pengen balio gede. Anu banner. Banner. Banner tak tulis so, kayak gede. Isu yes. Aku mulai lah kok bayangi cah-cah temen-temen ngisor. Neng goreng ngarep kugi. Ngarep salon. Ngarep salon kugi. Lelah waru nih dibusak mas. Karo pilok. Aku isuk neh teko di demo karo lurah Mas. Ngopo sebabe? Lah tulisane ganti ya Mas. Ganti piye? Kan maune kan potong rambut ngisor waru. Warune kan dipilok. Akhire sing genah iki potong rambut ngisor. Akhire gleput aku akhire Mas. Apa? Eh, di demo aku akhire. Oh iya. Beda. Bejane ngono kuwi tambahno. Apa? Sak ngeroke ngono lho. Tapi lambemu kok. Wah kene kok apa diruwake. Omong tenanan koyo. Pasto rambut. Iki suasana sing kebak kebahagiaan. Kula Pak Sugiyato. Pak Sugito. Pak Sugito niki nek nemu. Eh jan aku lek ngene-ngene seneng aku ketemu gedan kula was aku. Sapa Butini? Tukang adang pasir anding ngarep gua mek ngarep gua. Kok wis kenal ya. Lah lah wong gawe wedi kalunge gedhe untune ompong iki aku. Ya ya malah penak to. Sewengi ming keri to. Ngono. Dadi timbang buyun ke. Wes. Ora mercon ke. Anu buyun Candramawa? Nggih. Wah, wis jan niku tong dilaku. Tukang tukang masake Pak Gito bengi jan gawe gedhi. Heeh. Tenan malah ora sah mangan jenenge nyawang sing masak wis marem. Mula asmanipun sinten Mas? Pak Gito. Pak Sugito ingkang mengku panjenenganipun Bu Sujiati. Heeh. Bu Pujiati. Bu Pujiati. Niki mula kula ndum nyambut gawe ne sithik mbawa sithik kula sithik kluthuk nggih saithik. Pak Su Su Sugito. Sugito menawa wonten tiga suku kata. Pak Sugito. Nggih. Ibu Bu Pujiati. Pujiati. Pak Sugito pundi? Ndi wonge? Loh, loh. Napa to kok kowe ketoke duwe rasa dendam iki ngopo kok iso? Ora jajar karo ibu nyambut sampean. Sing nanggap apa mbok seneni kowe? Nek jajar ngono kok. Mangsamu lha aku lah ya mendampingi beliau nah. Nyambut kok iso. Loro atiku. Loh. Bocah iki loro ra suntik. Kowe iki nek ndak nek krasa loro kuwi ndak nguntil pal. Nguntal pil. Ha nguntal pil ngono. Nguntal pil cangkemku kelelken gawang lho ngawur. Nguntal pil. Pil saiki iki wis gak oke-oke rong jenis e wis mari. Roh-roh kuwi. Bentuke dawa. Samsul kuwi.
kapsul. Lah iya sing kowe resep iki jenenge Samsul sama Laruh dan nyampul sama niki. Sing sitok bunder kuning. Pil kuwi. Nah, kuwi nek ngombe sedina ping 3. Iya. Mergo pile ming loro. Loro. Isuk. Isuk loro. Awan. Awan loro. Terus soro lore. Iya jane ya. Tantangmu angel sejak omong. Piye to? Kowe ngombe obat nek loro. Lah ya wis aja. Obate rong jenis. Rong jenis ki ngombene gampang. Pil karo kapsul. Kapsul isu loro, awan loro, soro lore. Ngono lho. Wong iya sore loro. Lah ya soro lore. Sore loro. Iya ya sore loro ro ro ngono kuwi. Ngono angel men Pak Su. Pas kita. Su kita kuwi ana telung suku kata. Lha wong nek di wong. Nyapa to pangkat digoleki iki. Meneng wae. Ben krungu ngono lho. Wis mireng. Ya upyaine mireng mirsani TV ning mburi. Apa duwe TV yo. Bocah iki. Lha menyo Pak Carik lho, Pak Sekdes lho panjenengane. Wong biasa lho, Pak Sekdes apa Pak Carik oleh loyalitasnya terhadap masyarakat apapun bentuk kepentingan masyarakat itu lebih mengutamakan daripada kepentingan pribadi, Mas. Lu angel. Oh iya. Lho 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 lho. Sosoke diutamakan sih kepentingan rakyat gimana? Kepentingan golongan daripada kepentingan kepentingan pribadi. Oh, luwung wargane duwe alung panjenengane ora duwe. Lah iya. Lah kok nanggap kowe barang? Lho, ya mergo tipine didol nggo nanggap bayar kowe karo aku. Aduh. Pak Sugito. Pak Sugito. Sungguh tegesipun syukur kang linuwih dipujekke mring Gusti Kang Maha Agung, pandene dalu menika saged minggahkan wonten damparing ke Prabon keng putra kekalihipun. Anggih. Ki. Ki. Ginarising Gusti sak keluarga agemipun tansah cinaket berkah lan barokah. Amin amin amin. Ta. Ta. Ta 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 probio anggarane kanggo nanggap wayang kulit bengi iki. Kabeh kudu dicepake mergo kudu ana persiapan. Iya. Ben ora gedundupan ngono kuwi lho. Ya, ya. Pak Sugito ki garwane Bu Pujiati. Nah, piyai ini lenggah. Ah, kuwi apa Mas Lutuk artine, Mas? Gila wong, gila wong. Uyang guyu ya. Artekno. Guyang guyu. Uang ki paling ora iki lho, sumber daya manusianya itu harus cepat. Dadi sesuai dengan era saiki modernisasi dadi komputer sikap tanggap akuratnya Pak itu Sugito harus. Pak Sugito diartekne Mas Ridik saiki Bu Pujiati. Puji. Okay. Ya ini jilbaban lho. Padha karo bojoku. Bojomu ya jilbaban ya? Jilbaban tapi anakku nun sewu iki aku bergeger karo guru-gurune, Mas. Ngopo? Anakku tak pengen jilbaban iki. Bocah iki pekok. Nyapo nyapo. Lu duwe anak iso dadi bocah sing lah agamis ki seneng. Agamis iki hubungane apa ya? Piyai wedok ki nek lah. Iso kaya mutakharom. Wis ra pengen aku ngono ki aku. Anak jilbaban ya ben to tuh. Lah nyapo ben? Isin aku. Lah nyapo? Anakku lanang kok. Oh ya, ngono sih ditakokne dhisik Mas lanang apa wadon. Mbak wis sesuk rene rada sore. Napa? Rada rene. Lah napa? Tak greji cangkem. Wong ngomong kok angger mlenyek. Oh, Bu Pujiati. Oh. Bu Pujiati. Ngono. Lah iki aku catetno. Lho ora enek. Dagelan saiki iki aja sok njagake konsep. Delok situasi dan kondisi kuwi mesti awet. Ngono. Iya. Pujiati. Iki ndak piye nang serius iki? Yo. Pujiati. Oh iya. Sik. Mbok iso omong lambemu iso luwes e koyo. Pujiati nggih, kowe ya. Jangkrik lambe mbok pepe. Terus saya asma niku kinarya Jopo. Pujiati. Pu. Pu menika putra lan putrine ing dalem menika sampun mentas tegese ngeten. Oh iya. Enten sing mantu, enten sing digital. Tegese wis mentas kadewasane lan wis mentas saka apa sing dadi angen-angen keluargane. Oh. Nggih, Buti. Iya. Iya kok mbate kok. Ngono ra mudeng bune kuwi. Ha, terus ji jimat. Jimate wong tuwa ki ora ana liya ya kuwi putra lan putrine tegese jimat ki barang siji kudu dirumat. Sing dirumat apa? Kagungane Pak Sugito. Niku sing. Lho, apa? Rasa, Mas.
Oh, rasa. Rasa iki mung siji, rasane Pak Sugito ya mung ora nolo ya diaturke marang Bu Pujati. Rasane Bu Pujati ya diwehi rasa siji, ora nolo ya kuwi diwenehke Pak Sugito. Dadi jimat ki barang siji dirumat ki rasane antarane Bu Pujati karo Pak Sugito kudu nyawiji. Menanamkan rasa cinta. Bener. Saling pengertian. Nah, ya ya. Alhamdulillah. Oh iya. Bengi iki ya pas ngono. Pinaringan karahayon saka Gusti Allah Subhanahu wa taala diparingi kahanan kang becik ora ana alangan sawiji apa biasane yen bengi ya miliki udan natane bengi iki diwenehi terang apa meneh penonton sak meneh bali iki melu ngregengke apa sing dadi gawene Ibu Pujiati. Ya ampun, ya rai kaya jumbleng lho kaya. Berarti raimu telek nah. Bu Pujiati terus ti. Titi wancine besok bakal nemu kamulyan. Dadi sakwise nimbali panjenengan iki mengko kedepannya keluargane Bu Mujiati, Pak Sugito, temanten kekarone lan uga sing dikitan bakal oleh kamulyan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Wah, Bu Mujiati karo Pak Sugito bakal oleh rejeki kang linuwih, sing dimantu bakal dadi manten kang sakinah mawadah warohmah, sing disunat muga-muga wae sesuk ndang garing. Dadi sembarangan. Penting niku, Mas. Nyapa kok klek wis ndang garing ndang iso digawe, Mas. Digawe iki maksude piye? Beraktivitas. Oh. Dolan karo kancane. Oh. Awakmu kok iso duwe panemu ngono kuwi mbok tata napa? Ngawure ditanggap kok, Jo. Weh. Ditanggap kono wani bayar larange awake dhewe kudu berpikir sing jernih, Bro. Berarti iki mau wis mbok angen-angen kok ngomah. Lho, yo ngawur jane aku asine. Terus munggah iki mbok sak temu-temune yo. Heeh. Sembah nuwun, sembah nuwun. Derek ndedonga ingkang rawuh sedayanipun kita tansah manggih rahayu. Tanpa ada beliau-beliau yang hadir, tidak ada gunanya pementas panjenengan dalu menika. Kula tepuk tangan hebat untuk warga masyarakat junjung yang antusias. Sembah nuwun, sembah nuwun. Penonton sak mene mbane iki waduh istimewa, istimewa iki. Wah, tenan. Siji iki ndelok wayang sing keluar tapi ngrembug. Apa sing ngebruk ning gedang sitok iki lha. Kok gedang siji sing goceki iso wong sak ngono mbane. Bareng ning andike wong anu padene nggih bate malah kaya pocongan. Iya, iya nggih Mas. Nggih. Sare-sare maton pikole. Iki lho wong iki, iki lho wong iki lho. Kaya gambar ya kok anu ngono Mas. Malah kaya penekan jambe ngono. Wong iki ya ora ana salahe kok delok nggone kurang bawira mulai ya ditata senyaman mungkin ngono. Jajal siji-siji buku lan ada barang. Siji-siji. Lah niki nek siji-siji bare jam pinten? Lho, tegese siji-siji iki pahyan. Piye piye? Ibu-ibu siji-siji. Siji-siji ayo kanca padha sregep ngaji. Loro-loro sinawa kabeh ben ora bodho. Telu-telu ayo padha sregep golek ilmu. Telu loro siji, mah ayo melu aku tombok jii. Loro siji. Lah ya melu aku tombok jii. Ya ben entuk palilahe Gusti. Lah iya jane ngono kuwi lek wis kalah. Jaran jaran jarane jaran pepe jaran jarane jaran pepe sing ketara pepe sing ketara. Pak Pia jasmana. Debu kerincing Opan Gangnam Style. Setan kaset VCD dan kacamata Sumati menyediakan berbagai macam koleksi kacamata, kaset, VCD, DVD, CD mobil, dan MP3 meliputi tari, senam, lagu perjuangan, wayang kulit, dangdut, pop, dan lain-lain. Bapak Sumati kaset, sekarang pindah di perempatan Jaya. Menjadikan bermacam-macam koleksi kaset dan kacamata. Beli kaset satu, dapat bonus kebal satu.
kaset bisa ditukar kembali. Kami juga melayani grosir dan eciran. Bila kurang puas, kaset bisa ditukar kembali. Sumati Kaset memang oke. Dapatkan koleksi terlengkap hanya di stan Sumati. Kek gedang gedang delo, golek kayu nang Surabaya. Bapak Sumati memang nyoto kasete asik komplit, kabeh werna-werna memang ono. Pak Sumati memang oke. Kalau ketepu kerincing, ketepu kerincing apa tak kending. Niki Mbak Vian ndas marama. Nggih, nggih, nggih. Sugeng dalu Mas Klik. Via kuwi saka huruf kirim. Lho, saka via SMS, kirim SMS. Via Bluetooth lewat Bluetooth. Jadi via ki lewat. Oh. Ning nek artine beda meneh nek via. V I A. V. V itu fitrah. V. V itu fitrah. V. I ikhlas dalam melakukan segala hal. A, amanah menjadi ibu rumah tangga kan selalu ditanamkan dengan konkret. I, artinya beda ya. Beda. Jo kritik. Jo. Jo kiyo jo. Kritik. Kritik wit duit cilik. Dadi aja seneng nampa duit sing cilik-cilik. Ngono. Eko. Ah, gila. Eko ki siji. Siji sing dadi sesembane ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eko. Ego praktikale kanggo makmurke warga keluargane sak kabeh. Ka kebijaksanaan dalam memimpin satu pagelaran tidak ada ban cinde ban ciladan perbedaan antara atasan dan bawahan. Orangnya dapat dipercaya yen mundak-mundak yen ora ya ora. Ya. Kono mundak kene jleput. Kuwi kok apik kaya ngono. Jo klutuk. Jo ki ciduk. Klutuk. Tuk ki telek. Dadi jo klutuk ciduke telek. Ya ora apa-apa telek iki ya. Untung pamane awakmu ketemu karo Pia. Nembang apa sing pantes untuk Pia? Ketemu kenal karo Pia. Nembang apa, Mas? Enggak, ora ati gua. Lho, ngapa? Piye to, Mas? Nyapa? Masa cedek telek ketemu Cak Ayu ya. Ya wangi ya sing romantis to. Aminar Mas, coba Aminar, minta akordnya Aminar Mas. Oke. Anu agak naik satu oktav. Satu oktav. Go. Anu coba anu pakai anu bimner. Itu bimner. Diminer. Kowe pancen ayu kaya ratu kencana wungu. Iman tenang yen ayumu kanggo obralan obral janji jarine kepengin mukti bareng suke banjur lali apa-apa. Betul Mas, lek kuwi aku iso nembang iso kuwi pamane jajal piro. Kowe pancen ayu kaya ratu kencana wungu. Iya. Imane manten anyen ayu mung banggo obralan. Obral janji. Ayo. Janji sehidup semati. Pengen urip mulya banjur lali apa-apa. Rungmu sing bangir. Lambemu pes, lambemu sing tipis, ndak mujung, pundakmu sing munjung, lidmu reng yo. Ayo iso apa ora? Yo. Kuwi apa kuwi? Lho. Iso apa ora kuwi lho? Iya, Mas. Aku ora tau ro. Lah kare kowe ngerti apa ora kono iso e kok iso? Sing ora kancil kuwi. Ayo jajal. Piye to kowe iki? Tuk mulong, bathukmu sing nono. Gut mudis. Apa? Gut mudis. Apa? Gut mudis. Janggut musing nyatis. Be mupis. Irung musing bangir. Be mupis. Be mupis. Jalan kopon. Be mupis. Iya iya. Ini kejek salon loh sampean iki. Pas ini. Ora krungu iki akhirnya irung musing bangir. Be mupis. Lambe musing. Nah, ngono. Ora tuduh cepol ora ibu. Tak genteni opo piye? Ora sak genteni tenan lho.
Kulit mureng, kulit mureng. Akhir. Kulit mureng. Kulit musing ir. Kulit. Lah ya kulit. Duduk silet ta. Iki ya, kowe ora kerja sebelah. Iki disoting lho, Mas. Ora kok ngomong. Kulit mureng, kulit musing ireng. Oh, tak kira silet. Dibalekne ndak. Ya. Nah iki nuansane beda. Pamane ya, siap-siap. Pripun Mas Kluthuk? Oke, pakai oke. Okay. Saiki kawula muda itu bermain dengan musik. Oke, okay. Main. Main. Iya. Oke, okay, biasanya ya. Oke. Aja diguak lho. Lho kok diombeni. Aja diguak. Ya biasane aki lho. Ngombe aku wae. Aku biasane ciu biasane jam. Lah ciu tak golekne gandeng engko malah apa-apa. Oke, Mas. Sejatine aku seneng kowe. Wah, oh, enak lagi Mas Rudok. Nanging aku ra bisa ngomong apa anane. Sejatine aku kangen sliramu. Nanging mung bisa tasimpen sajroning atiku. Senajan bingung nyawa bisa nambani kangenku. Senajan mung nyanding bisa nambani rasa tresnaku. Senajan sak kedeping mata tak ku tombo kangen jroning dodo. Tidak pas kok pelit mureng. Eh gitu terus ke ana sing ngersake gubuk asmara dah dalem lagu kisok tarung rekaman ini. Oh iya tanggal siji aku melu sakita sampe tak elok nih kono ya anu kira-kira awakmu dadi cagak mik lu siap ya loh Mas Kluthuk ngomongnya tanggal telu melu palapa anu bener siap Mas nyapa akhirnya kula temut menata Mas. Oh iya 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 nanti Mas nggih menata nyanyi gak gak tuh jagel ora lho lanya apa anu aku jeneng ngedeng terop. Gubeng asmara katur piyai-piyai sepuh ingkang rawuh. Mliginipun piyai sepuh junjung menika tresna kalih Tayub, Tayub. Nggih. Nggih. Nggih, nggih, nggih Mas, nggih Mas. Lho, sene. Apa? Nom-nomane akeh Mas. Iya, iya. Sadurunge gubeng asmara iki, gubeng asmara kan rasa tresna Mas. Nggih. Ku jatuh cinta padamu sejak pertama kita bertemu. Kau telah menghuni relung hati. Kau ada yang memiliki. Senajan sak kedet. Ayo pakai gubuk asmara. Wayang ben. Karakternya sudah beda Mas. Lek Mbak Via Anjasmara mang karaktere piye? Lek Gendhuk Iwang iki karaktere piye? Mas Kluthuk, Mas Kluthuk mesti iso mendalami. Nah niki paling mboten larene melankolis Gus. Oh, ngoten iku. Anu besi sak pira besi besi. Ya. Ketemu Iwang. Iki mau jumpa seae yu muskurae tu mene jale ya sapene dekae jumpa seae yu muskurae tu mene jale ya sapene dekae. Apa cume rati ia leras otae ku mene jari kutse kutse otae kia kia luai kutse kutse otae. Hebat Mas Kritik loh in
India kok apal ya? Bojoku India. Semu gibas kok. Lagumu iki kesuwen. Ngono ki lho Mas. Ndak Mas Utuk. Iki ngene iki pujian kangge Mas Nitik. Ora mung dagel mbanyole dan sebagainya. Ning tembang ya menguasai. Wah, menguasai tapi iki maknane kesuwen. Lho. Wah, kok langsung wae. Tumpah iya enak rasane gamung sewengi wae yen iso kanggo wong loro wae wong kok budaya bangsa kok cetuk karo nyawang wong wedok langsung muni ngono iki tumpak iki tumpake rasa rasane iwang ditumpake rasane wong lanang mbok menawa bisa nyawiji kingko menimbulkan rasa cinta yang abadi eleh omonganmu mesti guyon kowe tenanan kowe ngono ya guyon kowe gak percaya. Ya, desa e. Gosok kowe. Wong ki lati karo ati kudu padha. Ha iya kuwi lho. Tumpak yae lambemu darange rung tau e. Iso. Sepisan wae. Yo tak jajale. Ora, iki serius Mas Budu. Paling tidak ki sampeyan ki yo mbok berkreativitas karo. Ga iso gak roh lagu Indian aku lah oke. File saya itu kan banyak. Eh apa? Pun ada nih Angge hamise curalo Dilmi kehitung cubalo. Oke, sudah ya? Ican, ini umpama meragakan India tenan siapa lagi? Duh, sip. Kacamata nanti enak gue lah. Gila, kacamata nih. Haha. Oke. Only ini nih. Harus juga kemenare tamar sarasar patah berata nu negi lho pandan iki kok ora tapi setap lane pijane wong India apa ipin-ipin omo kok merecek yo ayo dadi peragakan angku amise sudalo dirmi kai tung coba Ape. Cuma mau sampai kasih. Yang curah ini untung sih. Ya Allah, Hop. Kamu itu kurang peragaan. Ngono iki karo ndodok ngene lho. Musikmu coba. Kaya ngene. Oh, mek kowe sing nembang, coba. Ayo, tak dudai. Kaya mau dangdut. Angku hamise curalo. Jane kowe kakek ngombe jamu galian ngusek apa piye? Joget ki yo Indiae lek ngene lek lho. Ngono. Ora kok joget kok lae romo. Iwang. Nggih. Nggih. Areng pemundut birunya cinta. Tak kene iki karo Mas Bayu Asmara. Ki lho India tenan nek Mas Bayu Asmara iki. Iki pasangan idiot. Ayo. Pasangan idiot. Elok pulang nggih. Waduh. Yo. Iki. Jogan. Jujur lah tuh. Tiasa ku dandan ripet rambutku lengon nepomit malah kowe lung ngoblenceng ora pamit pamit. Tamu lawan dan kowe mengawal nanti usah coba derung sing tak bikin jempule bayang Tambah rambut, rambut tangan oleh cintaku, serbang yang panjang badan, ular kakek, kakun lebar.
Bayu Asmara iki tembange bocah iki tenan. Iki wong banyol yo apik, nembang yo apik. Wingi anu iki wong gak ngerti dikira kembarane klitik. Oh iya iya. Nek angger wong gak ngerti wah Mas Jol klitik. Sing beda siji, Gus. Apa? Rambute. Oh iya, lek rambute iki. Karena rambute abang. Nek keturunan Londo to. Eh. Anu bapakmu Jack Kriting apa Jack Abang? Jack Kriting. Lah kuwi tak LKMD ya. Apa to Londo mung ndase ya. Ya apik. Iki lagu India iki dik to. Ayo, lagu India piye? Lagu India. Dalam lagu India. Oh, India. Kulo India mboten saged. Sakte ya. Nehi nehi le Mas Kluthuk iki. Lho ora, ojo lagu nehi. Oke, nehi. Nehi, nehi. Oke. Coba. Nehi, nehi. Ge, ge, ge. Ayo iki lagu India apik lho. Nehi. Nehi. Nehi, nehi ke puncak gunung tinggi. Tinggi sekali nehi nehi ke puncak gunung tinggi tinggi sekali kiri kanan kulihat saja ada pohon cemara stop tolong gulungan lading beri ya arep mbok iris ni daging tak boleh cah iki lagu India nehi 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 ke puncak gunung iki Pak. Kuwi jenenge naik. Naik naik ke puncak gunung kok nehi. Nehi. Wah, puncak iki kaken ngumpi nehi gitu. Kaken manan. Lek kosidah malah iso, Mas. Apa? Kosidah. Apa? Kota santri. Wah, iki lho Bayu sembarang iso. Coba coba kosidah. Kota santri. Suasana di pabrik panci. Asik senangkan hati. Anu, mesti koyo ya. Eh, kowe tak mut irungmu. Kok dhewe santri kok padhe. Eh, tak mut irungmu lho. Kono ki jenenge santri lak nuwun sewu alim ulama akeh. Kok suasana di kota Banci. Wah, bocah kaken Banci. Pabrike Banci, pekerjane padha banci-banci to, Mas. Layakno karo mati 3 taun. Iya. Tak sae turunan Jamil ta. Ayo birunya cinta, birunya cinta. Ije. Pak Tris, birunya cinta, rombongan Pak Tris ngunut, Pak Ngunut. Oh, nggih. Pak Tris ngunut pandemen jenengan Mas Eko. Nggih, nggih, matur nuwun Pak Tris. Wah, nggih. Yo, diaturake Mas. Ora sah jajal mesti apike nek Bayu. Nek Bayu apike. Kasete teng Segoro Kidul lho, Kang. Matur sembah nuwun. Terima kasih, matur sembah nuwun Mas Bayu. Makasih yo, Mas. Nggih, nggih, Pak Nuwun. Apik tur banget. Nggih, pinget. Pinget, pinget. Api sare-sare waton pikoleh. Liya-liya waton. Para suling komandan larani. Kula doleh kepenak kuwi. Bayu Krishna. Tembang sing apik ngene iki. Lah apa? Piro suling? Piro? Sulinge suarane piye? Duli duli. Nek tak tundang suarane kendang. Gong, gong. Durung ring dung ring dung ring. Gunang, gunang. Nek suling suarane pripun? Tululi. Suling kok tuli tuli. Lah piye to? Suling iki sing bener suarane mung. Lah kok iso? Lho, mung kuwi iso demung. Nah, suling ki mung. Lah kok iso? Lah bar ditembangne iki mau. Yeah. Suara suling kumandang suarani tulat tulit kepena unine unine mung lho. Oh iya. Unine sing bener mung. Oh iya. Apa tuman kok unine lali lali. Ya gak tuman kok iso. Iku Mbak Esna iki lho. Nek mah manganmu apa nah? Eh? Mamu apa mam? Gamblong. Kamu iki jane iki sinden apa Pak sapi? Sapi. Gandong marmut napa? Marmut cuket cuket cuket. Pitik. Pitik ya katul. Jagung ngenek barang. Kucing. Kucing ya paling ndak gering. Batang ya gelem. Kucing iki lontong, Pak.
kok iso lontong iki lho. Kapien kewan kuwi. Lha lagu iki. Piye jengku telu kabeh lemu-lemu sing siji abang sing loro klawu. Miyong miyong tak pakani lontong. Kuwi ya, gak cuman ya. Miyong miyong tak pakani greh. Kuwi ra tau. Ya ki tunggale tunggale tulat-tulit ki mau ni. Cakek yo kreatif kuwi. Ora lho wis sing kuwi sing goblok sing nyanyi apa? Ya sing goblok. Lah sine sing ngrungokne kuwi ya. Aku pengen isnang lek nembang selintutan, Mas. Wah, sae. Niki panjenengan. Jadi iki ya, eh panas mbahmu, tuangane. Iya, lenganmu gowo. Tuangane kaya ngono kok iso nguap, tapi wong wedok. Lenganmu kok sia semen karo wong wedok sampean. Lah witek napa ya aku ya. Lah, tek mati e. Kok sampean iki kok ora. Duwe ati nganu piye apa ngono. Eh. Kok as arep katakne aku. Ora aku latihan silat iki lho. Kok latihan silat nek dhuwur kene mbok nek mburi kono karo aku. Ya jenenge wong ya sepurane to. Ora nek sepurane Mas kono jenenge ora apik. Wong kaya ngono lho. Lah. Ya meh kena lambemu tenan lho Mas. Nek tak kenekne iki Mas. Oh ya ora kaya kangen karo kowe. Nek kowe sih gak sepira sing ngene kene keterak iki. Nek kowe langsung keruak Mas. Lah kuwi jane lambe opo bego jane. Budi. Ora lho, ora sama ning ngono wong semacam kok dadak no. Semacam kan tapi ndak sama. Bersama orang rongos dilarang mendahului. Tapi karo Budi iki apa jenenge iki aset iki mumpuni aset lho aku. Aset apa? Aku wis ngedengne pabrik iki. Pabrik apa? Domestos merongos iki banyamuk. Domestos merongos. Ayo. Selintutan. Oke, siap. Oke. Dengarkanlah isi hatimu. Aku tresna mring duitmu. Ya panjen apik. Bocah saiki iki kadang kleru lho, Mas. Kadung nek mengutarakan tresnono, aduh sayangku, begitu dijak ning semak-semak. Bawalah barang berhargaku. Oh iya. Masa digawa sepeda motornya lapor polisi. Lah sing berharga kuwi yo. Terus ge. Cae nak cae jatuh cae ci. Kuntul cari banyak noke bajul kare siji. Kuntul cae nak cae jatuh cae ci. Kuntul cari banyak noke bajul kare siji. Apa apa nanti lolong to. Kita siji kuburan maje. Iki Pak Yanto guru ya. Kersake Nyi Roro Kidul, Mas. Nggih. Siap. Sing ngomandangke cara jeng. Eli sampe. Siap, cara iki tembange tembang gending iki. Waru-waru dayang idul. Ayu moblong saiki wis ora kumpul trek gandeng kok mama tebu yen di jemeng ra iso mlebu se sore mang nek ngomong kok medeni apa maksudnya iki yen ra di jemeng ra iso mlebu menika katok Mas celana Mas. Oh dadi lek ra di jemeng ra iso mlebu. Oh iya waru-waru dayang pinggir taro dayang ngalor ayu moblong saiki wis dayang ngalor ora awor sandal jepit dudu bangkiak barang sing kecepet ya mesti penak. Apa rokok. Oh iya barang jepit lambing penak Mas. Kuwi enak lho Mas. Waru-waru dayang ulan ayu moblong saiki wis ora tanggon tunak jaetun betul enak bayar ketun bayar jauh gue noneng bolo apa maksudmu aja tunak jaetun ini betul enak bayar ketun ini pas yang toilet loh Mas lepas yang kota besar yang terminal ngetunak toilet tak kencing 1000 coklat dia kebelet pipis ngumpet leworo toh bareng ketok nih pau enak bayar ini sokolo getun lah ini kini ngomah mau jatuh orang bayar neng jalan nanti bis ya iso dosa lho kue hati karo hati ini kudu pada lho wono
Pasu di kulmu. Kene ngleman kulino iki. Oh no. Ayo Cak. Nyiroro kidul. Jal di anu revisi, Pak. Aja mbok kek ngono. Apa? Mbok akhire lah, mbok kek ngono akhire tunak jaitun. Kok mbok kek ngono. Arep piye? Repe-repe tok. Wah, selarugi nambah selawe. Rame rejo tur banget ya, Mas. Terus nggih. Meja penget. Apa kuwi? Rame rejo apik banget. Oh iya. Ngoten. Aja nganti kelantur-lantur iki mengko diteruske nang kulo. Sik kok ya, kripik gedang, kripik telo, waton sitedang sing penting rata. Oh, iya.